Kang ya. Wah. Oi. Ah. Ayo walesen aku. Piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Dawuh supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Ha, nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane, tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, men apa sing tok karepke kelakon, aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu ta? Heeh. Aja, wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu dipa nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngreng sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki rada Andruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Pangestu kalian Bapak Semar. Tak pangestoni, tak pangestoni. Kalian nyuwun prabeya. Lho. Sing arep maju njago kowe kok kowe njaluk prabeya aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pintu pundi. Pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Niki ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, heeh. Sampeyan bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan sok November ora mudhar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik sik sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dhewe-dhewe. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas iki kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambare montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek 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 dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku mau kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-ndi. 75 wis dadi tembung truk T tanggap ing samuka samu barang lir. U usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. J jiwa besar. U usaha meneh, usaha wis ping pindho. H hasilnya akan kelihatan. L langkah pertama kita memajukan masyarakat. E inilah pemimpin yang luar biasa. M M M prei. Loh, M prei piye maksude? Mengasah, mengasih, mengasuh. Iya. Ah, ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa, Mir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Ne ya kuwi. Apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Rhoma Irama. Oh, nding. Sing tegese, kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ah, nding. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham, paham. Mergo bapak nun sewu SDM rendah. Iya, iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa tro? Praja, praja sayek saeka praya. Praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mung nilih dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok. Wah, cilaka iki. Aku wis wis omong sing ngono lho. Iya, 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 apik, apik, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane? Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya nek kita itu satu negara. Iya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip masinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku ki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Ning saiki wis tak suda. Iya iya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas, ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ha iya, iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa, mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawuh tak suwuni pangestu. Angka loro, kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga Mas kagem bapak kula. Ra urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwunke panitia ya, Pak. Engko diwakilke dalange sik mangan. Ya iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya karo sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biyen dek jaman pertama aku nyalon dukuh Pringapus, tok kon kungkum. Heeh. Aku ya nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo, sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersaning Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane. Sarana awake dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngertekke kaya ngono kuwi. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu. Kuwi ora kok piye-piye, ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Heeh. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ha ta, Pak? Heeh. Terus aku dikon Petruk, kon ngebleng ning jero kamar. 40 dina 40 bengi. Kuat gong kowe kae? Kuat, lulus. Edian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Wah. Aku ngebleng bojoku mbligung. Lah wis ora ana empere kaya ngono iki. Ora pas kok ya. Ora ana kegiatan ning jero. Dingak-dinguk arep arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni 3 dina. Heeh. Bareng tak genahke juru kuncine iki meng sarean genjik. Wah. Ngono kok blas ora ngrimpeni. Arep tak apusi setan ora. Ning aku nganu, Pak. Piye piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Heeh. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Heeh. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nang endi to Pak golek? Karo jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Ah iya iya. Ha kowe mertangga jiwa jambu Dipa Nirmala iki jane sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nang ndi, Pak? Pelem pertangga, rasa nganggo. Ha ta. Marai arep watok aku iki. Ya Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora? Eh Semar iki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel ilate. Nah, mesti kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kowe omongi ya, pelem pertangga jiwa. Jambu Dipa Nirmala kuwi cukule ora ning jagat. Teng pundi, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton Jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar Kempot tak goleki ora ana. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Heeh. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora dhahar ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala unjukane Tirta Amerta. Kuwi dewa. Ah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso njawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene, Mir. Waduh kok balik meneh. Njur mir meneh, wis ben ra apa-apa. Piye, piye? Aku tak takon, kondang wong dusun Pringapus kene do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kae anak Semar, Semar iki dewa. Asline heeh ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu e. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan niku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono. Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek heeh ya heeh, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Biyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kusike to cah bagus. Sing lenggah ana ing singasana adi kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelekke arep wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swantah. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swantah. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodo telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Mbiyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur. Ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog. Heeh. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya ro Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama. Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami panca bakah, sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulun duka. Weh, edane. Apa ya tok critane? Heeh. Terus Rama Pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Oh, gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu nang wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Iya, iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabahi aku malah kewuan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya, Bagong matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakaremu. Entuk karo orane ya sakaremu, aku ming saderma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Sigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih. Onyang Madyapada Hyang Pikulun. Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bale wismaning Lurah Bagong. Pak. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Lingguh ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo lingguh ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya, iya. Oh, Mas Tunama Sidam. Sekaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake nang kene ya merga ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestu tampanana. Edian ora basa ya, Pak. Kuwi adhiku kok. Oh iya, Ding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Us. Sapa? Manikmaya, Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyayana garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin dayang ning kasan-kusan. Reng ora methingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane Pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin dayang ning kasantosan. Pikulon, pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Lah menika ngaten Pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun boya. Ulan kok u. Ulun pa ulan? Ha. Wah, aku gan ngece MC-ne mau dadi klera-kleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe, mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 2990 19. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku iki wong lahir wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngerti nggih Pukulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sarenarites sesemek ron Rajamala abebantal bata sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan kok nek kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Entuk sasmitane gaib. Sasmita, sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jandeng lali aku. Oh. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggere muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli. Tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing Pringapus menika ingkang saderma saperlu saperlu kula aturaken menapa ing dhateng panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk Ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadiyakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga, ning kudu ditumpaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Bu Kulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi Plemretangga Jiwa Jambudwipa Nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule Jambudwipa Nirmala lan Plemretangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncarane asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana, wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambudwipa Nirmala Plemretangga Jiwa. Ong wilahing. Lho kok malah janturan? Kok sik meneh. Ong ilahing. Awik namastu nama cidhan. Negari pundi panjang kunjuk. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah ong wilahing. To, ong wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Bayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Plemretangga Jimba lan Jambudwipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate, ha nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane, tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Heeh. Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambudwipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrengsang linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki rada Andro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapake kon nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Oh, jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Pikulun. Kita arep apa Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku e Pukulun. Kok mung perkara njaluk jambu Dipa Nirmala, pelem Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku trima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, men ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok delekke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sapenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa ya? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ming diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita, nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarep ambok rong jam ki ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda beda. Nek misale Gong arep nendi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep nendi. Oh, berarti ora, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Ha kowe? Aku kita. Jare kita aku. Sing positif to. Pun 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 mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala Pertangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat Pringapus riki, kedukuhan Pringapus. Nek nganti kula ora iso Pertangga Jiwa jambu Dipa ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedina nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah cilaka. Kula ajeng rebut. Kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah nang kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan plember tangga jiwa jambu dipa nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Ah, jabutan ora wedi aku. Untu loro tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ora. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak? Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main Gojek e. Dewa kok jak Gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru. Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wit-tekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega karo patiku. Ya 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 ya, sais-saisaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Heeh. Ngono aku dewangi ya, Reng. Ya ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi Linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiyek-gendiyek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresna ora karo aku? Aku tresna. Nek kowe tresna, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya, heeh. Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethokno sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, njaluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak. Wah. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ngono. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha wis ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya iya, wis kono gara menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek wis dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora pener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampung iso tak bener ora ya mau. Ora yakin ya. Mamet tuan dhisik, aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Traya? Yo. Ora nggo gendhing. Slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung tak. Jlela jlali jlela jlali. Nganembah mangwa suci dalalala. Sasi seswarane basa nawala. Kula nadyan kula pun penyarian Cemadong dawuh. Pulun kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadong dawuh. Pukulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadong dawuh. Nggih, pukulun kula ingkang putra pun Yama Dipati Cemadong dawuh. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra, inggih wonten timbalan. Mugi andados ing kawuningan tedhahipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar. Inggih Kakang Ismaya. Ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada. Ah, lajeng kersanipun Kakang Semar. Jebul mboten kanyono-nyono tedhahipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Pringapus. Krana wonten pamutaipun Panakawan Bagong. Pamutaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten syarat srananipun. Syarat srananipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan pelem pertangga jiwa miwah jambu dipa nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiat raosing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damel srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikepareng kula cemadong dawuh. Mugi andados ing kawuningan Kakang. Kakang mrisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong pelem retangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Ah, dalah perkencong warudaya. Ngaten to, Di? Kasinggihan mekaten. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sakmangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dhateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to, Di? Kakang Narada, wonten dawuh. Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwar ing panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Ingkang kedah dipun sembah menika Bathara Guru, sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila penganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning dat kamurweng dat Kakang Narada. Ah, dalah mangriyin, mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di, ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu gandheng pinitados dening panguwasaning Gusti, tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang, tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten. Panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mila menawi paduka Adi Guru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nek panjenengan tuwin dawuh kaliyan pun Kakang Semar padha jembah kaliyan panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimbanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kaliyan Kakang Semar padha jembah kaliyan panjenengan menika menika lepat Di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Inggih, lajeng-lajengipun. Kula matur kados mekaten kaliyan Kakang Ismaya tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Narada. Ah mestine, mestine. Ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petruk Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempakaken para Jawata menika ingkang wigati supados sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar kajeg saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing kayiwangan. Wigatosipun krana kluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Narada. Ah, merkenca warudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan menika mangke lelampanipun boten sae lho, Di. Mboten namung ngembet lan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng kawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika mboten badhe wonten. Nadyan ta kendhita ayat mimang kadanga dewa kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon samangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Lha ingkang saking menika monggo Nadi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng Panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho, Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa, Kakang? Rada ora melu-melu, rada ora melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun kula samanggaaken, kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Tuladha. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Tuladha badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumutun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Tuladha wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Tuladha wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kayangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Tuladha sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih, nggih. Ha wis. Penyarian Indra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Pulun Bathara Guru. Cekela Panakawan nek arep mlebu rumah sakit kono. Ah, rumasamu ponakan iki gampang dicekelno piye? Ati-ati ya, Le. Rantak-rantak dewane pirang-pirang. Mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong. Mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ah iya. Ning upama Bagong mau ora wani karo Hyang Pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe reng. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya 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 wis tak mangkat Le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang methoki para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natoi pati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kokean utange, Truk. Wis menyang ngono lho. Iya iya ya ora iki ya. Ning kowe ya aja meneng wae Gong dibantu. Ya, wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Ya. Kok iso urut ya, Truk? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis genah imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang. Truk aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengenge kaya ngono kae. Kae sapa ngerti Bagong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Pukulun Bathara Penyarian. Wo, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Indra sapa, Truk? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra. Udu. Ora film ora. Kulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya Garing tak tampa. Waduh serem e suarane. Ya Garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni ya Indra, wis tenang wae santai. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bak Petruk tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang, Ndra. Kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Ora dicokot iki daginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nala Gareng wonten dawuh Pukulun. Tekako ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinan ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah, nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane Gareng tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Heeh. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Kowe siap, Gong, siap kae. Bapak Petruk bareng nyembelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Nun sewu kula niku anake bapak. Dadi nek Gareng mbelani kula mesti mbelani. Wah, nek ngono Bagong ya mbelani. Ora kok. Mbelani, ah ndeng mbelani. Medeni nek omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Ah, aku mbelani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Ya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Durung rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu. Singalena prapting walis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Gareng. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Gareng. Mati dening aku. Petruk kene margane patimu. Monggo kula ladosi, Tru. Mati kowe. Siap lho, Gong. Ora disiki tuman. Derajate batur to. Ngopo malah? Ayo, maju. Awas. Hai. Ayo, Petro. Tandang ono Bathara Indra. Ora jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho, reting ora? Reting nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu wong takoni ngono, aku banyol kok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Iya. Piye, Gong? Takon takon Semar aku. Ya. Mir, ah mir meneh. Wis ora apak ning mirmen. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa iki ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa ki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Lah terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi, kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho kuwi saloka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti eneng keringkiane. Para dewa kae ya ana keringkiane. Keringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk. Ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja dundang nala gareng. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, awa. Nggon busi. Oh siap. Kono wis sentreke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono reng, mati reng aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Modar reng. Oh. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku, aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Truk. Karburator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Kono kuwi anggere nang banyune ya kono kuwi. Karburatore kono kuwi keprok sak banter-bantere. Mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo kang ya. Wah. Oi. Ah. Ayo walesen aku. Piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar. Pecah kula pun. Mati aku edan. Nala gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Pukulun. Pecah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk.